Aku ini tukang tambahan, tuh sandaran, kelepan duel senyawa, banting tubuh dan bersandang lapangan. Cek, jawabannya sih. Oke. Lo. Wira kata 10.000 min. Kalau 10.000 untuk kendaanmu biyen. Lambe poteng kok kan terong iki lho. Lah mau kan delok iku.
delok ae. Alah sile kangen arek guru. Lah ya. Delok arep dhewe. Kan Asep Irama to enake. Asep Irama iki. Asep Irama. Patenono ae. Otak tunjuk kan kok Ngawur. tancep-tancep nang dosa kan. Ayo. Tolonglah hambamu. Oh, background nih. Mana ini mana? Silang. Baiklah kalau ngejak bilang Tuhan ya. Baiklah biasa sing melas no. Apa lagi di masjid ini? Nek amin wis melas, sik cangkemmu yo ngono bae kon kakekmu. Lah yo, Iki wis melas no ora mati. mana nih? Sing api. Sing apik muga-muga kabul kaca. Tuhan Patenono amin Jembarku kubure padang dalane aja sampe ditakoni karo malah oke. Siji wong rokone. Dongan no, gak apa-apa. Tak gawa. aku titip ning ngono kok gawa Tete melu bobo ah. Ya, heeh Asep jenenge Asep kacamata kaya kacamata dokan. mosok nek iku gak pantes ya Min ya nek awakmu piye Min